Salen sa. Salen kok. Salen. Iya umate ya dadi lakon. Baru apa betul sa?
Kan gede. Budi mau. Orang anak. Ngaturaken sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jumpa kembali bersama artisnya Wahyu Manggolo. Masih dalam keadaan sehat nggih Bu nggih? Nah, durung ngantuk ya wong ijek sore kok ya. Ora sak Padang. Padang mripate. Padang. Iki Sudah ket mau yo iki kok. ngene. Aku balik. Sak menika selanteng daleme Bapak Mar. Itu mau sing nyala lho. Sing ngawen wae. Pak Wanto, Bu. Pak Wanto. Acarane Pak Wanto ya, Dik ya. Acarane mau khitanan wali matur khitan. Didongakno ya padha karo sendiawan ya, Dik. Ya ditapani sik. Selake dawa sik. Iki karo ngenteni kancane. Kalau ngenteni kancane, Dik Sapa? Diki. Aku salah terus lah. Yang aku udah komplit. Dek Diki, moga-moga dadi bocah soleh, nambah ganteng, wis dadi Joko saiki ya. Joko pokoknya dongane tambah apik. Amin. Sayang karo keluargane. Amin. Ya wis pokoke ku sing apik-apik. Iki masalah pembukaan diaturi kidung Sophia. Aku lagi tangi turu. Aku lagi tangi turu, Bek. Iki ngaturi ibu-ibuku nggih, ngaturi ibu-ibuku sing durung-durung ngantuk, ugi bapak-bapakku sing sesepuh-sesepuh riyen nggih. Dipun ngaturi langganan rumiyin, langgame gelo Mas. Ora keliru nah iki. Aja dolanan lho Sak ya. Ora iki muga-muga nimbali karo Pak Wahyu Manggolo iki ra ndadekno gelo ning ati. Tenang. Dene kok ya Sak. Ya, pokoke gelo. Gelo apa lho Sak? Gelo tak donane mburi. Ngono. Aja mbok donan kene. Dina iki bengi iki kita berbahagia bersama. Pokoknya dindak-ndak ya Sak. Dintek-tekno bengi iki. Semoga Mas. Gelo bareng Wahyu Manggolo. Tumblek-blek pokoknya dinaiki ya jaga jarak hati-hati.
Jaga jarak. Jaga jarak lho. Jaga jarak apa jaga jarak nek ora pernah Lho kabeh, Sak. jaga jarak. Jaga jarak. Saat ini tidak bisa jaga jarak soalnya ini piye keadaan iki tempate. Sing penting dongane padha sehat ya Bu nggih. Amin. Jaga stamina, muga-muga kalis ing sandikala nggih. Kahiyang spesialnya kabar ibu-ibuku, bapak-bapakku, sedaya kemawon, iki mergo kancane wis gembruduk. Ana loro mau di sisi. Mak iki to? Mak iki to? Kabeh iku. Ya. Diwaca sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Jamat, Bapak Jamat. Udah, aku berperawatan pesawat tak kandani datang tak diundang. Mergi tak diantar. Apakah itu? Baiknya senang tapi ngono hati-hati ngono lho, Mbak. Kondi bajuku, jadi sekujur tubuh penuh dengan perhiasan berlian dalam saya. Mas, apa Mas? Tepung kanji, sing paling kantor iku. Berarti aku karo gue selalu kantor, Mas. Ya lho, Mbak. Apa? Tak kenal. Iya. Berbeza kasta. Terus. Demi cinta. Terus. Rela demi cinta. Demi cinta. Dibaca dulu dong sayangku. Jangan bengkak kantok. Nggih, Sugeng Dalu Bapak Jamat nyuwun lagune wonten Sugeng Dalu. Rejan. Dalan liyane. Terus tiket swarga. Oh, sih. Ditinggal pas sayang-sayange. Iya. Losdol
Iwak Rahmat tepung kanji. Harap dipenuhi. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atensi yang pertama. Iya. Langsung dicapcus. Ada Tiket Sumargo. yuk. Atensi. Gitu. Ayo dah. Ini dah. Coba. Selamat malam sayang. Malam hari ini kamu kelihatan bersinar. Masuk dong. Saat teman bersama kamu monggo. Tiket Sumargo. Sumargo
Kurangan. Aduh, Tepung kanji dirangkai dengan berbeda kasta. Oke, silakan Tatus. Ada Mbak Indah. Indah. Iya, Mbak Indah. Oke, enggak kowe berbeda kasta. Ya terus wajahmu ngono. Ceria dong say. Malam Cahayu. Malam Mbak. Satu tebang coba dicapcus bersama kamu. Permintaan yang cukup banyak ada tepung kanji. Semuanya. Enggak ya? Ini spesial. Kadang telur-telur fan-fan mangga
Terima kasih banyak Lola. Ya. Apa iki mau Lanjut dong, aja ukur-ukur ini terus ta ya ya gatelen wae ta ndok kowe iki. Payae. Ya. Payae. Payae ngene keterak obian satpol PP Mas. Tahu, Mbak. Aku malah ngasih kaya Masa sembilu aku bilang.
Cahayu Bambang permintaan dari Mang Diman. Yes. Tinggal pas sayang-sayang. Kok
Monggo keinggal dituruti sayang. Bariki terus langsung ready ada ninggal tatu.
Oh,